ngomong ya. Lah, Assalamualaikum Lur. Padhe sampean ki mang teko sale pirang menit lho kene? 3 menit loro. 3 menit loro. Wis positif ya. Tanpa ada kebohongan ya. Oke, oke. Oh. 3 menit loro lho, Bos. Monggo lah merapat. Mari ngene wae ya teko maneh Tanjar gawe minggu sore. Iwake banter mangane hati-hati Padhe. Lho, 2 menit loro. Niki si bengi monggo nek dewangi Padhe iki. Umpan apa Padhe sing apik Padhe? Biasane rek. Biasa londo Lur, londo. Sampeyan rene nggo londo Lur. Wis pokoke nengeri Padhe mbungur ya iki umpan londo Lur. Langsung loro Pak Eko. Langsung loro, mulai mlebu rene nyapur uyah malah. Langsung loro, oleh bareng. Tak lepe ya, gak tak pateni ya. Ngelak oleh maneh. Kok nek mari nyawat. Iya. Iki sebelah iki ya oleh akeh Lek. Pian? Situ. Gurame tok. Pat. Iya. Wong kalah mbek Pakde 2 menit oleh loro. Tapi rezeki gak tekan sakmono Le, wong kan berusaha ya. Londo, umpan londo. Umpan londo, wis Pakde pokoke tengerono Pakde bungur iki. Lah iki lho Lur. Botekane Lur, lho tak bukane botekane. Lho iki Pakde bungur lho. Wis monggo sampean gawa londo rene temen wis gak apa-apa uruken londo ngene cemandi kolamku gak apa-apa wis. Pokoke selagi ndombar buka Ter wangane Pakde lho Ter. Awakmu saya kurang fase. Oh, Cesar. Cesar, rene Sar. Enam iki wangane Pakde bengi iki oleh gurame dipek camat wis pek-peken wis bebas wis. Paralon ning gawa-gawon pokoke meneh balikno. Gak ngono Pakde. Weh nek mah bengi tak larang gurame mulai nitipno nggone saiki sak paralone gak apa-apa diselang ben dibalikno. Ini wayahe. Pakde tak lepe gak tak pateni wis. Api iki mah merelap oleh loro. Sare patok apa yang Pakde? Iya. Londo Lur, londo mangan Lur. Londo mangan wis iki Pakde bungur iki saksine. Londo lokasi Irwanto apa emang sik Lur sik ngelep. Lokasine ya ngene Cemandi lho Lur, Gebang Sedati Sidoarjo. Sedati Cemandi, Sedati Juanda. Lur iki Lur, mangan Lur, urung tak pateni lho. Lho iki lho, oleh iki lho. Lah, ayo apa? Lho, sik mangan Lur, majalah ya ayo oleh lho. Wis namrene ayo DF namrene wis mangan Iwake mari kita teko no perjalanan Plastik. Bu, plastik Bu. Bu. Mendem gadung terus sampean jabut iki lho, Mas. Pinggiran iki lho. Pinggir lawang lho nggih. Nggih sampean jabut wis. Oh, padha oleh Lur, monggo. Nggih sampean jabut situk sing apik gedhe niku lho. Lah niku nggih 2 juta niku. Nggih hartane. Nggih 2 juta suwun nggih. Oleh akeh ta? Lumayan 6. Oleh 6 temen apa temen? 6 temen Lur, aku gak gawen Lur. Nyangkone kanca-kancane mbek aku iku ya aku gak njaluk apa-apa Lur. Aku Sugono fotone tok lho, postingane lho matur suwun aku. Gak ngarang riwik aku, gak ngarang riwuk. Jaluk aku postingan tok. Lho kalau Lur oleh 6 temen Lur. Lho kalau tuku kresek lho oleh 6. Gurame kabeh pecah berpaten, Bro. Gurami paten Lur. Ayo Pakde. Langsung tang ngono Pakde. 10 menit oleh 5 ngono lho. Iya, langsung. Lho Pak Yanto, das pundi kabar Pak Yanto? Kantuk pinten Pak Yanto? Oleh 5. Oh, oleh 5 Lur Pak Yanto Lur. Iko gak ngarah golol Lur iku kate nyalon suhu Lur. Nyalon suhu iku kate dadi guru agama iku. Lho kok wonge oleh 5 jare. 5 iku gurame apa paten? Oh tombro, lho tombro oleh 5 iku spesial tombro Lur. Pak Yanto spesial tombro. Makane ne oleh paten oleh
oleh gurame iku pokoke nyantol lalantung. Lho, kok lho mangan lur oleh lur. Ah, hati-hati lho lur mangan lur ngene Pak Yanto lur. Lho, spesial tumbro lur. Lho Pak Yanto. Lho oleh maneh lur. Lho, gak mbujuki to aku. Aku mbujuki sampean ya iku lur, ya gak enak sampean niku nuk kene iku mancing bondo bayar, melek moto. Lah terus aku mbujuki sampean iku lapo gunane ngono lur. Rezeki sampean berbagi kali kula. Balak ki 66 Joster nontok Joster. Yanto wen ayo ndi sesar iki Tio Odang Sinaga Bonar sedang mendelok Papacu Nanang. Tak cekno maneh. Iwake majalah monge mari ngene teko lur. Lah iko Pak Eko siap bertempur gawe tanjaran. Mari ngene Patine juga datang hari ini lur. Patin juga datang hari ini buat minggu sore. Yang minggu pagi ya juga datang sore ini lur. Katanya sudah dikonfirmasi di perjalanan lur. Hati Patin agak kemalaman. Kalau Patin agak kemalaman lur. Kalau Patin agak kemalaman tapi tetap kita tanjar lur. Nanti Patin tetap kita tanjar. Masih ngono tombrone tetap kita tanjar. Sedok omboe Pak Eko, sedok kothake. Sampeyan gawe kothake aja dawa. Endi sing oleh maneh iki ndi ana. Wis lur, wae padha mangan lur. Meneh lur aku tak iku sik. Pasang lumane. Oh iki lur. Ketokno Pak lho. Oh bulat, bulat tok. Tapi temen alhamdulillah Pak De. Cuman